sawah dhisik, Lur. Mupuk. Ngabuk iki lho. Dirabuk dhisik parine. Sing kena banjir winginane kae wae ngrabuk, dirabuk dadi ngrabuk kabeh iki. Telat ngrabuke Lur karena kebanjiran. Sing kono kae doh ya dipangani Den Bagus. Mbok yo leren Den Bagus. Alhamdulillah wis ngelilir mergo banjir winginane. Oke, ngono ae Lur, tak nerusne mupuk dari sithik neh, kayak mulih. Oke.